Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan. Tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti Yesus sangkan paraning gesang langgeng. Wonten ing alam donya menika salah setunggal pepinginan awake dhewe mbuh sadar apa ora menika bisa nggayuh gesang langgeng, ora mati, urip saklawase ana ing alam donya menika. Mila maneka warni produk mbuh obat-obatan, kosmetik ingkang jalari badan kula panjenengan menika kados tiang enem awet enom menika dados produk sing laris. Awit menapa nek awake dhewe ketingal sepuh, kulite wis keriput, rambute putih, sacara sadar menapa mboten sok-sok ora bisa awake dhewe tampa. Pingine iki isih kempling, kulite ya mulus, rambute ireng. Mila produk-produk sampo sing agawe rambute tetep hitam berkilau menika laris. Produk-produk kosmetik perawatan wajah supaya resik, kempling, ngilangi keriput, ngilangi bintik-bintik hitam sing nandani nek tambah umur menika terus ya laris, sing bisa ngantisipasi ben ketok wajahe tetep enom. Lan maneka wani produk perawatan badan sanesipun. Menika mratandani bilih awake dhewe sacara sadar menapa mboten pengin awet enom, pengin urip saklawase ana ing alam donya menika. Ning kanyataanipun kula kinten dereng wonten tiyang sing bisa urip saklawase ing alam donya. Paling-paling yen generasine simbah-simbah kula panjenengan tekan 100 tahun, mbok menawi langkung sekedhik. Ning sansaya dangu yen kula panjenengan titeni umure awake dhewe ya sansaya cendhak 80 tahun, 60 tahun lan sak panunggalane. Kadangkala jaman menika umur 60 tahun wis ketok tuyuk-tuyuk kaya simbah-simbah jaman biyen pas yuswane 100 tahun. Pepinginan gayuh urip saklawase menika dados pratandha ugi bilih kula panjenengan sacara iman kapitadosan nggih kepengin gayuh gesang langgeng, urip sing saklawase ora ana ing alam donya menika. Awit urip ing alam donya menika namung mampir ngombe sawetara. Ning ing sakmangke awit saking panunggilan kalian Gusti Yesus, kula panjenengan bakal nampi urip langgeng, urip nunggil Allah ing swarga saklawas-lawase. Nah menika ingkang dipun wartosaken Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika. Lan kados pundi tanggapanipun tiang-tiang Yahudi ingkang pitados ing Gusti? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem
kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 8 ayat 51 ngantos dumugi 59. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong-wong Yahudi mangkene, Aku kandha saknyatane, sing sapa ngestokake sabdaku sengara ngalami pati ing saklawase. Wong-wong padha matur, Sakmenika terang panjenengan menika keranjingan setan, awit Bapa Abraham sampun seda, semanten ugi para nabi. Panjenengan kok ngandika, sing sapa ngestokake sabdaku sengara ngalami pati ing saklawase. Menapa panjenengan langkung agung tinimbang Bapa Abraham ingkang sampun seda, utawi para nabi ingkang sampun seda ugi? Panjenengan menika rumaosipun sinten? Gusti Yesus paring wangsulan, yen aku ngluhurake awakku dhewe, kaluhuranku tanpa aji, nanging ramaku kang padha kok sebut Allah kita, ya panjenengane iku kang ngluhurake aku. Nanging kowe ora ngerti marang panjenengane, balik aku wanuh karo panjenengane. Lan saumpama aku kandha, aku ora wanuh karo panjenengane, aku padha wae karo kowe, ya iku tukang ngapusi. Nanging aku wanuh karo panjenengane lan ngestokake pangandikane. Abraham leluhurmu kumacelu nyipati dinaku. Abraham wis nyipati temahan rumangsa bungah. Ing kono wong-wong Yahudi padha matur, Panjenengan menika yuswa 50 taun kemawon dereng sampun priksa Bapa Abraham. Gusti Yesus paring wangsulan, Aku kandha sak benere, sadurunge Bapa Abraham dumadi aku wis ana. Wong-wong nuli padha njupuk watu arep kanggo mbandhemi Gusti, nanging Gusti njlimpet nilar padaleman suci. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus kaliyan tiang-tiang Yahudi ketingah sanget anggenipun berselisih menapa ingkang dados pemanggih utawi sabda dalem Gusti pranyata boten gampil dipun tampi dening masyarakat Yahudi. Lumantar waosan Injil dinten menika mirunggan menggaing gesang langgeng. Sing sapa ngestokake sabdaku sengara ngalami pati ing saklawase. Menika sabda dalem Gusti dumateng tiang-tiang Yahudi lan temtu kemawon ugi dumateng kula panjenengan sami. Kados pundi anggenipun kula panjenengan nanggapi sabda menika? Menapa kula panjenengan anggenipun nanggapi nggih kados tiang-tiang Yahudi ing waosan Injil kala wau, sing maido, sing ora pracaya lajeng malah ngasorake Gusti Yesus, ngemingke. Lah umure urung ana 50 taun kok bisa ngendika kaya mangkono. Apa luwih agung tinimbang Bapa Abraham sing tumraping tiang-tiang Yahudi? Bapa Abraham menika bapakipun umat Israel, leluhuripun tiang-tiang Yahudi sing temtu dihormati tenanan. Diestokake apa sing dadi tulodo lan pangandikanipun Bapa Abraham. Tiang-tiang sami boten pitados malah kala wau lajeng badhe mbandhemi Gusti Yesus. Menika lak ketingal sanget anggenipun boten pitados dumateng pangandika dalem Gusti. Nah menapa kula panjenengan nggih wonten ing iman kapitadosan lan pasujaraning gesang awake dhewe ya kaya wong-wong Yahudi menika, sing maido, sing ora pracaya, sing malah tanda kutip mbandhemi Gusti Yesus. Terus ya ngedoh marang Gusti. Merga
Nek bandemi kan berarti sacara langsung menapa mboten ngusir Gusti Yesus, ora gelem nampa Gusti Yesus. Mila ing alaming gesang ing donya menika kula panjenengan katimbalan kados pundi ngetingalake kapitadosan dumateng Gusti Yesus sumbering gesang langgeng. Pancen umpamane ngrawat badan supaya tetep seger, tetep sehat, uripe dawa menika penting. Ning ampun ngantos awake dhewe dadi lali kaya-kaya awake dhewe iki ora bisa mati. Terus numpuk bondo saakeh-akeh, cetil anggone berbagi kaya-kaya bandane kuwi arep dienggo sak lawas-lawase. Kaya-kaya bandane kuwi bisa kanggo ndawakake urip lan sak panunggalane. Mila kesibukan wonten ing alam donya menika ampun ngantos jalari awake dhewe sacara boten sadar kados-kados urip langgeng menika namung ing alam donya. Bangun gesang jasmani lan rohani ingkang imbang apese menika penting. Bangun urip kadonyan lan kasuwargan ingkang imbang menika penting. Pinujiya Allah sak menika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.